Kepiye wajibanmu dina iki? Hah? Wis rampung. Sliramu binasan jaga tapel wates apa jroning gedung pusaka? Sajroning gedung pusaka satiti kala mangsa para senopati kang bakal ngersake gedung pusaka wis siap semadya ngono ya. Ya, prayogakno ngemlungguh. Bali Rakyat Indrawati. Nuliji kula kanjeng. Ompong jroning atiku sakwise aku purba siji lan sijining akeh para prajurit wis ora ana padha tumangsuh anggone nindakake wajib mula aku mundhut kadhaparan tentreme negara ana ing Gumuk Mas dina iki kepiye? Duh kanjeng. Wonten kahanan ing Kabupaten Gumuk ngantos ing dinten sakmenika sampun tentrem ayem gemah pripah loh jinawi Kertora Harjo. Boten wonten alang rubito sedaya menika kalis lir sambi kula. Lan perkawis kewangunan menika sampun ketingal di saha peni. Lan sedaya kawula dalem sampun ngerasaken sampunipun panjenengan jumeneng wonten ing Kabupaten Gumuk Mas. Sedaya kawula menika sampun enak lan kepenak ngaten. Dados enak lan kepenak sing mawa kepiye? Boten wonten kekirangan. Pangan sarta sandal. Yen ngono kabeh wis padha kecukupan. Wis ora ana kaulaku sing kekuran bondo lan donya. Nuliji panjenengan subur tanpa tinandur murah, tanpa tinungku. Mungguing para ambong tani. Nuliji panjenengan mesti kaget. Dina durung titiwaya. Kumpule kaulaku ana ing pendopo Gumuk Mas. Pancen wis tak temohone dina iki. Mila saking menika kanjeng ndadosaken raos pitakenipun saklebetipun manah amargi dereng titiwancinipun pisuwan agung ning panjenengan menika sampun utusan dhateng kula kang supados nglampakaken sedaya para punggawane negara mudunen para kawula kang supados ngadhep dhateng ngersa ampean dalem. Yektosipun kanjeng. Umpami wonten kawula dalem ingkang gadhahi kalepatan tumrap ing negari Gumuk Mas. Mbok inggih pidana menapa sedaya kawula ingkang kula pandhegani sagah hanampi. Aja gladuk ati geden panampamuti. Jur aku ngumpulke marang prajurit munggah saka guru. Jur ana sing luput ngenani pranatan ana ing Gumuk Mas ngono ora. Lajeng kados pun kapara dina iki ngembet marang kapribadenku, Dik. Ngembet dhateng kapribaden panjenengan. Iya. Nggih, nyuwun pangapunten. Sinaosa ngembet kapribaden panjenengan. Mbok menawi kepareng kula menika kepengin mangertos yektosipun bab perkawis menapa to. Lah, iki lho, Dik. Najan toh sliramu badal wakilku. Ning wis tak daku, wis tak anggap tambedane kaya wong tuaku dhewe, Dik. Lho, Ji. Mestine Indropati uga weruh uga ngrasakake. Paribasane nggonku jumeneng dadi bupati ana ing Kabupaten Gumuk Mas iki. Wis udakara 7 taun. Saktenane aku wirang. Saktenane aku isin, Dik. Sawijine dina sing mapan ana ing Parden yo kawulaku. Angrasane kelawan aku yen tok aku
aku dinarani dadi Joko Tuwa. Iki lho, Dik. Oh, Ora kliru ature kawulaku. Dene uga kuwatirake sak lengserku besok yen to aku ora enggal-enggal mundhut saji wijining putri. Ora ana sing lenggahi ana ing Kabupaten Gumuk Mas. duh Kanjeng. Waleh menapa panjenengan nandhang ingkang kados ngetan. Mila saking menika Kanjeng. Mbok menawi bab perkawis panjenengan menika dereng gadhahi garwa prameswari ngaten. Iya. Pancen leres sedaya kawula ing Gumuk Mas ngaten. Ugi sami alok dhateng kula. Lho, Kanjeng Adipati menika gagah pideksa. Emanipun dereng gadhahi garwa. Kula kinten. Kok umpami panjenengan menika gadhahi gegayuhan ingkang kados ngaten. Kula kinten menika sampun pas lan sampun jumbuh. Mula saka kuwi nganti aku njaluk tetimbangan anjeneng sira kabeh. Uga munggah saka guru. Uga jeksane negara. Sak umpama dina iki aku bakal ngesake wujuding wanita sing bakal dadi calon garwa prameswariku kepiye. Duh Kanjeng, kok umpami panjenengan menika kepengin sanget gadhahi garwa prameswari wonten ing Kabupaten Gumuk Mas. Menika kula sagah ingkang ndodhok urip nginang jambe surahipun ngaten. Oh, wah, sianan dilukah atiku, mantep jroning aib batinku teh. Nanging Kanjeng, lajeng sinten lan saking pundi ingkang cocok dados batos panjenengan ngaten. Isih Turas Nalendra, putrane Ngersa Dalem, Ratu Tangga Negara, sing jenenge Rara Ginjah. Rara Ginjah. Yen to aku kelangkuan. Boyong kan Rara Ginjah minangka dadi garwa prameswariku. Mindah kaya apa kuncarane ana ing Kabupaten Gumuk Mas. Akeh para kawula kang sinuyung klarang aku. Menika leres sedaya atur panjenengan. Kok umpami panjenengan kalampah garwa Rara Ginjah putra dalem wonten ing Purwakanda. Menika kula sarujuk sanget. Yen to sira dina iki wis sarujuk asip anak gompolke kawanen barang Mas Picis Raja. Bukti aku kawan Rara Ginjah. Oh kados ngaten. Pangestu Yanusu. Siap kanthi pangestu. Panjenengan menika saking pundi lan wijil saking pundi? Nggih, kula saking Kabupaten Gumuk Mas. Gumuk Mas. Indropati aran kula. Indropati ingkang as. Lajeng sinten panjenengan? Tepungaken dhateng kula pun Rangga Negara. Pepatih wonten ing Purwakanda. Oh, nek ngaten maos kaleresan. Kula saged sapinake dhateng warangka dalem wonten ing Purwakanda ngaten. Panjenengan ngucap ingkang kados mekaten liripun kados Niat kula menika badhe marang Seba. Marang jeneng sinuwun tandha negara wonten ing Purwakanda ngaten. nuwun
pangapunten saderengipun dadosaken kawuli. Menawi panjenengan badhe minggah wonten ing Pendopo Purwakanda ing mangsa kala menika panjenengan randhap awit lak nembe kemawon kabibaraken Piswalan Agung wonten ing Purwakanda dipun wontenaken tutupan sawetawis sinten kemawon ingkang badhe lumarap wonten ngersa dalem Kanjeng sipun boten pun kepareng. Sinaosa dipun tutup ning niat kula menika badhe nglamar Rara Ginjang. Oh, kepara malah panjenengan badhe nglamar kaliyan Rara Ginjang. Mangerti yo. Menawipun Rara Ginjang menika dereng kersa daup silaning akrami kaliyan salah satunggalipun priya sinten kemawon lan saking pundi kemawon. Pramila kanthi menika panjenengan kula atur mendha saking sawetawis kondur wonten ing Purwakanda ing mangkenipun menawi putra-putri dalem sampun ngersakaken daup silaning akrama panjenengan kula paringi kekabar. Wis ora. Aku ora butuh panduwe. Sing tak butuhke Rara Ginjang. Pisanak aku minangka wakil panguwasa tunggal ana ing Purwakanda. Ya kowe Purwa Madya lan wusanane wis tak kandhakake marang kowe kabeh kejaba saka kuwi. Kanjeng Dipati wis marangake marang aku Purba lan Wasesa. Sapa sing munggah kula keparengake lamun kula ngedu ing kono dadi tanggung jawab. sing baku wis sumingkir munggah ana. Oh,
Oh, ngono. Kena kemunggah ning pendopo langkai bangke. Oh, setan. Sedaya menika sampun kalampah. Kula nglamar Rara Genjah wonten ing Purwokondo. Dadi wis lakon. Nggih. Sedaya meneh dikadang kaipe kowe. Jenengan badhe polo. Wah iya. Nggih mapan kula sanget to Kang Mas. Kula niku gadhe kadang kaipe ngaten. Ya besok minangka sing kula wentah marang Kang Sira. Leres. Coba bacana tadi. Nanging Kanjeng. Saderengipun kula minggah wonten ing Pendapi Purwokondo. Sakjawinipun paregolan wonten tindih panguwasa wonten ing Purwokondo kang aran Yudhanegara. Yudhanegara Patih Purwokondo. Panjenengan mestine sira dipurba apa karepmu? Ruci, kula waloka mawon. Kula dumugi wonten ing Purwokondo, kula nglamar Rara Genjah. Ah, kudune kaya ngono. Bener, bener. Nanging pawangsulanipun Yudhanegara Rara Genjah menika tasih timur. Dereng remen diwengku dening priya. Ning kula menika meksa saged boten saged kula minggah wonten ing Pendapi Purwokondo sapinangki tandha negara ngati. Sabanjure Dipun saha lajeng kula ginakaken purba lan wasesa ingkang panjenengan pasrahaken dhateng kula. bener. Dadosaken peperangan ing Kabupaten Banyumas lan Purwokondo. Papuntane nggonmu perang kepiye teh? Menika kawon. Kowe kalah. Ayo. Yai kadang wong eno wong diblong utanipun Kakang Cahayu Cahayu. Paring dawuh kula Kang Mas Indra Baskara. Pun kakang ngersake wujuding putri. Jur pun kakang sabar niki jur kakang isin Yai. Kang Mas Indra Baskara. Panjenenganipun ampun ngendika kakang dos ngaten. Ampun panjenenganipun sabar anggen panjenengan kepengen sanget gedhe garwa Kang Mas. Ning kasunyatane waktu wate tautos minangka nglamarke kalpun kakang. Wurung ora bisa sarimbit kawan Rara Genjah. Apa bakal mandeg sakmene kanggo mlintir kaubawan ana ing Gumuk Mas Yai. Kamatipati. Iya. Indawa patih menika kawon anggenipun piyambakipun peperang kaliyan tiyang-tiyang saking ing Purwokondo. Panjenenganipun ampun kuwatos Kang Mas. Panjenenganipun gadhe kadang kula Indrawati ngaten. Jur karepmu kepiye Yai? Kamatipati. Kula menika mesaken sanget kalih panjenengan. Yen to panjenengan menika boten kalampah yen to kula kromongaken Kang Mas. Dadi tenane sliramu kang bakal mbacutaken perangan ngono. Kamatipati. Iya. Kula badhe bacetaken lamar kaliyan Rara Genjah ngaten. Wah, nelake gungkang tanpa pendan, Yai. Dina iki sira tak tundung. Amaro pun kakang yen rada temprong. Yen to kados ngaten
sanjaya papan beneran yen kadangku baju keprat. Lah kok kados ngaten. Sampun tembung ati becik mokal dulu kira bujang. Tak salah. Oh kados ngaten. Ilang tak ngedepake pepatih kang arep unggah ana ing negara Purwakanda. Ing kono ana satengahing dedalan ana salah sawijining wanita. Di sana Apa? sapa jenengmu lan saka ngendi pinangka? Engko pancen sramu durung mangerteni kelawan aku Endrawati. Supaya Kadipaten Gumukmas. Endrawati kalebu Sekadange penjaga. Sekadange. Bali sapa to kang dadi aran kenalno karo aku pepatih dalem ana ing Purwakanda Yudanegara kang dadi asma. jenenge Yudanegara ki sirahku. Iya. Yudanegara. Apa? Wong nganggonku ados saka ing Gumukmas kanthi tumekane papan kene. Wong petemong aku bakal mbacetake lagu. Aku bakal lamun anane loro kene. Terusake lagune utawa lelakone kang masmu kang ing kono negya anglamar putra-putri darem ing Purwakanda. Pancen kaya ngono. Ing arep tak kandhakake wola-wali lamun kok putra putri ing Purwakanda isih timur durung seneng mengku salah sawijining priya. Ning dene semono kowe nekat ing kono kowe ngeduwu apa sing dadi kekarepane kang masmu yen kena tak kandhani kowe bali sangka ing Purwakanda. Ora sastra ngucap sing kaya ngono. Aku gelem balen tok atus kutudung nek papan kene. Yudanegara. Iya. Entuk kaya kok kene papan kene. Wong aku bakal paling ngrasiramu. Yen kita nek tak eman apa kelakon ing pangkune kene bandane Yudanegara. Yudanegara. Tinimbang aku bali, aku alun-alun mati ngrasiramu. Kelakon kowe. Hei, Ora kuladan sampen-sampen aku ning sakjeroning kamar mesti aku didherekake dening para magus saringan piyuk ning ewot dene semua sampe para magus saringan piyuk kok yo ora ana kok menawa wae kabeh para piyuk bakal magus saringan lagi wae nek tepi jijikan Nang kanjeng kula menika kakang sanget kaliyan panjenengan. Awit sampun sarwa. Rasa wedi kawan. Lah mongko besik. Janjanipun panjenengan menika sinten? Aku Indra Baskara, Bupati Gumukmas. Endra Baskara Bupati Gumukmas. Yo sing gedhe pangapura. Aku wani mbok kawan sira. Sakmenane bingung jroning atiku. Nganti mlebu juting Taman Sari. Sakmenane iki aku nuruti kamping atiku. Jangkai sikilku. Nuruti manahe panjenengan jangkaing sikil panjenengan. Iya, Jane wonten wigatos menapa? mung aku pati sawijining putri kang aran Rara Ginjang. Lah napa panjenengan menika sampun mangertosi? Cara
genjah menika pawonganipun? Durung tau ngerti. Wong aku keprungu jenenge. Yen sira weruh coba dudohke wujuding sing kepiye. Mengko kowe bakal kuweni bondo. Kula menika mboten butuhake bondo panjenengan. Yen to panjenengan kepengin mangertosi sinten sejatosipun Rara Genjah, inggih kula piyambak. Kowe dhewe sapa sing ora punah atine bisa ketemu kudane atine. Kok ayu kaya ngono. Yo, peyo. Mangke. Iya. Lajeng pikajenganipun panjenengan menika. Sira gelem dadi garwaku Cahayu. Aku kudu dadi garwa. Iya. Ayo, manut yo. Ora manut karo aku bakal penak awakmu. Ayo sing kandha Samu barang apa bakal tak cukupi. Uripmu ora bakal serakat. Uripmu kini lan bondo lan donya. Bakal manut dadi karyaku. Nai pangapunten Ibu. Nek perkara bondo Lirune manggon ngendi Cahayu? Wong Trisno barang saka kula. Yen kok kulake romu dirasa Trisno karep wong jroning atimu kang suci bisa ngadeni karo aku. Iya, potong. Kemanut ora? Yen sekare kok no. Manggon ana ing tilapak lho kok kowe napik karo aku kurang aku apa kok coba sawang gagah wideksa bagus rupane gagah wideksa bagus rupane iya ning siji kepiye kurang ajian nganti aku tunggak kandhaya kaya ngene wong kegawa
ora wawah. Wawah ya kepen. Aja kaya ngono to. Tresnaku wis kepati-pati karo kowe. Bebasan tataane nyawaku, waton wis aku tak udhakno. Manut ya. Ya. Tak rewangi. Arep apa mbok rewangi apa? Tak rewangi pokoke. Wis rewangi apa ae pokoke. Gelem to? Ayo ngrewangi apa coba? Tak rewangi. Jerek kampung semamper pundak tanurang bejan neng Atiku tratapan. Apik kliru. Mergo saka pasuryanmu. Ning yo tak kuat. Ora isin aku aton kowe gelem dadi karo aku ya. Ayo nang isin ya ora diweni. Wis ayo urip bebarengan karo aku. Aku kudu welas kelawan kowe. Sapa sing paring welas kelawan Aku kang bakal paring welas marang sliramu. Aku kang bakal ngayomi jiwa ragamu nganti besok kapundhut marang Gusti kang nyipta jagat sabuh. ning matur nuwun banget. Mergo kabeh mau aku ora mbutuhake kawelasanmu. Lan ora mbutuhake pengayoman. Mula ora sah dadak mimpi. Aja kok bacutake anggonmu kepengin mundhut kelawanku. Ora bisa nganti jagat kinulung paribasane. Wong Tresna karo kowe kapan bisa kapisahake wong aku. Sumber kaya ngopo? Senajan kowe kaya ngono, budidayamu kepengin mundhut karo kelawan aku. Ning aku ora sudi. Ora sudi. Loh, ada kok. Panjenengan ngandhake makan kaleresan. Wonten wigatos menapa kesumaning ayu? Mergo aku kepengin njaluk sabyan. Sabyantu menapa ingkang badhe kula aturaken dhumateng panjenengan? Ana pangoyahe Adipati Indra Baskara. Dheweke iki duweni karep yo kepengin mundhut kelawan aku. Nanging aku ora duwe rasa tresna babar wis. Ning tak kira dheweke iki bisa kepengin jomblo. Dados Adipati Indra Baskara tasih bucung dhumateng Ora panjenengan. Ayo sing ngajak kula daporanmu iki sapa? Aja ngajak bocek ora pantes disawaka kula manut. Manut-manut karo. Bocah sepisan neh nganti tak rewangi. Aku gagah kaya ngene mung kepenginku kowe gelem dadi karo aku. Aku ora sudi
Ngati tak ewangi mure rambut. Adus naring Bagaswara. Aku tresna karo Mulya. Manut. Iya, ayo. Sapa to, Gus? Kowe. Malang kadak sak tengah jalan. Ditepuke wae. Rangga negara. Wong saka ngendi? Dadi sliramu Senopati. Balike sapa? Indra Baskara saka Kabupaten Gumukmas. Indra Baskara Iya. saka Gumukmas. Tak jaluk kanthi leganing atimu. Aku rewang-rewang nang mriki karo Rara Ginjal. Yen to Rara Ginjal kok mriki mengko dheweke lagi karo aku. Wis bakal tak wene pangkat sing dhuwur. Bondo donya sing akeh. Dadi uripku mulya. Melu karo aku. Kanjeng Adipati. Kula aturi peksa dumateng panjenengan. Menawi wekdal sapunika panjenengan kula aturi kondur. Ampun lajengaken perkawis menika. Kanthi jagat kira sapa sing wani dadi watu sandungan. Bakal singkirake saka Ratu Dirai. Kula ingkang dados pepalang panjenengan. Yen to sira dadi watu sandunganku. Ojo salahke kan. Umlawi mintan tiko sira ora sikap. Gedemu sak jenengan atos temu. Rogisa. Bro, padeno. Ingsun wis padhakake kaya dening sowaning Kakang Reganapati Yudhanegara. Kaleres menapa ingkang dados dawuh panandika panjenengan ingkang abdipun Yudhanegara ingkang marak kabyantara dalem. Sowanira mung puja pangestuku mula gitampanono Kakang. Mawantu anggen kula mugi-mugi ndadosaken jimat. Kula mboten katalopen atur sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngersota. Iya, ingsun tampa ndadekake sukenaning penggal. Muga-muga nambahi dayanana ing kasantosan anggone ingsun ngatur marang Gusti. Nalih Kakang dawuh dalem. titi kalenggan iki panjenengan ingsun bakal miji marang si. Keko ing dina wirunggan ing ngarep sira ingsun utus metu sak jabaning praja Purwakanda nedya jaga marang katentremaning praja. Nanging nggih sampun kula estokaken dawuh panandika dalem bibar piswana jadi katentreman swasana wonten ing Purwakanda. Ing dadosaken atur wonten yersa dalem. Sak sampunipun kula menika jejagi katentremanipun wonten ing dalem Purwakanda. Boten sawetawis dalu ing mriku wonten rawuhipun tiyang saking Kadipaten Gumuk ingkang amrepeki dhateng kula sak prajurit ingkang samya jejagi wonten ing Purwakanda. Ewa dene piyambakipun menika
badhe mlebet wonten ing pendhapa penampilan Purwakanda. Namung angkaipun badhe anglamar dhateng putra putri dalem. Ing praja Purwakanda ana sawenanging tamu. Ing kono kapara darbaning pangkat lan derajat jering bupati saka ing kabupaten. Nedya bakal ngersake marang Atmajaku Siloro Leres Kakang Widonegoro. Iki sing dadekake bingunging penggalih. Awit akeh para lojo pengamar sumedya bakal ngersake marang Atmajaku Siloro Ginjak. Dhewekne uga ora kersa kadhawuh sawijining kiai. punten dalem sewu. Ing ngajeng sampun kula paring ampun. Bilih ingkang putra Loro Kincak ing titikala mangsa menika dereng kemendhaup kaliyan sinamngateni kaliyan salah satunggalipun priya saka sinten kewa. Malah kanjeng ing mriku utusan saking kabupaten Gumuk menika ngeduwi kepara badhe minggah ing mriku kepeksa kula wangsulaken awit menapa kula ngimuti wungsal wangsul gegeripun negari wonten ing Purwakanda kabekta saking putra putri taun lan raja pengalaman kathah ingkang ayunaken putra putri taun ing mriku putra putri taun tansah boten angersakaken usana piyambakipun boten dhahar atur kula malah kepara dadosaken padudon agengipun pasulayan. Pungkasaning pasulayan Kakang Widonegoro. Pungkasanipun pasulayan ing mriku sedaya penglamar sami wangsul. Ning sak sampunipun wangsul penglamar saking kadipaten. Ing mriku wonten barisaning ranté mas kalebet kadangipun bupati ing Gumuk ingkang ngersakaken dhateng penglamaripun bupati saking Gumuk wujudipun para wanita. Dadosaken kawuningan sapartipasipun sak sampunipun kula menika ngadepi kaliyan barisaning ranté mas kathah para senopati Pramandya kula kapracun ndang mundur saking pabaran. Kakang Widonegoro. Naning nggih Bareng panjenengane ingsun nyumurupi marang lelakon. Ora mung pisan, ora mung pindho kapara peperangan ing praja Purwakanda. Mung undring perkara putraku Siliro Ginjak. inggih kapara leres. Nak barisaning para prajurit sangka ing kraton Purwakanda sira undurake. Ingsun bisa ndudut marang garising palugon ing praja Purwakanda karisak yuping payung sakruboing landhean. Mula Kakang, muga-muga peperangan ing Purwakanda parandhening Kabupaten Gumuk bisa kasirep. Merga apa Kang? Rikala dina paseban agung ngarep panjenengane ingsun wis nate sarembug marang sekabehing parangkara lan saka guru cukuping peranganing para nayoka. Nedya aku bakal ngenumake Nggih. Panjenengan dalem ing ajeng sampun dawuh sagunging para pinter, para winasis lan saka guru mandhapipun para nayoka praja wonten ing Purwakanda menawi ente dikala mangsa kalenggahan panjenengan dalem badhe arengser kepapun kanthi angnomaken labon wonten ing Purwakanda. Nanging Kanjeng swasana wonten ing Purwakanda kok kados mekaten sedaya kala wau undranipun perkawis namung putra putri dalem. munduring Kakang Regjanapati Widonegoro. Apa kabeh senopati-senopati ing Purwakanda ora nderekake cancuk tali wanda
tinen bisa kasirep peperangan iki. Waduh Kanjeng, saking pamawas kula menika sampun kathah sanget. Nuwun pangapunten menawi abdi dalem menika kala wau kalih tiyang boten saged patuh wonten ngersa dalem Kanjeng. Yen pancen kabeh sirut kurang dikakang. Dina sing wis ndak tentukake ya wektu dina saiki. Aku bakal wisuda marang Atmajaku si Pangeran Pras. Mula Kakang reningake para peranganing prajurit kang padha nderekake seniwa. Putrane ingsun timbalana supaya ngabiyantara ning Ngaten inggih pangestu. Suwaning putraku sira ndak aturi wendel Mangesti dawuh pangandika dalam kaki kasinggihan kula Kanjeng Rama Kandharga mesti ndadekake kaget jroning penggalihmu sawising pun Rama ngersake suwanira supaya ngabiyanta inggih rumaos kaget salebetipun manah teng Buka Prasena saksempunipun Kanjeng Rama menika paring dawuh dumateng Wapatih Yudhanegara kang sepados rawuh wonten ing Taman Ksatria kang sepados kula menika ngabiyanta yektusipun wonten kawigatosipun menapa sadurungipun Rama dawuh marang sira kaki mung puja astutining pun Rama mula ditampanon sanget ing pamundhutan sapejimat boten katalupen namung sebab kula dumateng panjenengan dalem Kanjeng Rama Kandharga ndak tampa gawe suku gembiraning penggalihipun. Ngono sumrupa kaki. kados pundi kan? Sira ndak timbali supaya ngabiyantara ing ngersaning Rama. Merga pun Rama bakal mbabar sejarah ing Purwakanda sing ndak tentukake. Duk nalika semono pun Rama wis nate dawuh marang sira. Nak pun Rama ndak paribasake nggone ngasta marang cempuruting negara ing Purwakanda. Kurang pono lan kurang wicaksana kegawa pun Rama iki yuswane wis sepuh. Sangka kersaning pun Rama ka. Raning pun Rama wis ora kuwagang nyekel marang pemerintahan ing kalenggan iki sira ndak wisuda minangka calon pangeran pati ing Praja Purwakanda. Nilake kuwi panuwun dumateng panjenengan Kanjeng Rama Kandharga bilih ing wekdal sak mangke panjenengan dalem menika badhe lumaysan saka ing palenggahan wonten ing Purwakanda menika mawah kula ingkang getose minangka dados pangeran pati nang menapa sedaya menika sampun pikantuk sarujukanipun para pinisipuh ingkang mapan wonten ing salebetipun krajan Purwakanda menika Sadurunge ing kaweca ing lesan kaki wis sarembug sekabehing parampara dalah saka guru ing Praja Purwakanda ing kono wis padha sarujuk anggoning pun Rama lereh peprabon saya sira kawisuda dadi pangeran pati. oh kados inggih Kanjeng sarene sampun gamblang lan tuwaja pangandika panjenengan anggenipun kula kaangkat minangka dados pangeran pati ing wekdal sak mangke kula sagah nampi palenggahan menika Kowe saged kula sagah bagus Prasena. Nak ngono ora kleru marang kekudanganing para nggonmu saben-saben ana ing kawulangan luhur buntas kawruh
nggonmu sinau talak broto sangka kekarepaning para besok kaki nggonmu dadi pengayoman aja nganti darbe tumindak banci banci latar kuwi sangka pawelinging Rama. Inggih. Larang panjenengan Kanjeng Rama Tandha. Panjenengan ampun pasrah sumelak. Ngenani sedaya pangandika panjenengan menika kula kinten Kang Putra Prasena menika mboten ati badal menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Syukur. Ngene ya Kaki. Sadurunge kowe jumeneng utawa nglenggahi damaring keprabon pun Rama mundhut sira kudu palakrama Kaki. Kula kedah palakrama. Wonten ing praja Purwakanda menika kari kedahipun kula kedah palakrama. Iya, pangapuntenipun Kanjeng. Kepiye? Kula kinten kang sepados kula menika kedah palakrama lajeng kula menika dereng gadhahi titik wanita ingkang mangkinipun dados sisian. Amargi menapa salebetipun wonten ing taman kesatrian menika kula tansah ngenenake piwulang guru ingkang kadru pirsa dumateng kuwi kang sepados kula kedah olah tata busana kasastran ngenani tungkaping negara ing Purwakanda menika dados kula menika lerwa anggenipun ngenani titikan wanita. Ngono Kaki Prasena. Nak kabeh aturmu pun Rama Pita. Tegese sira ora nengenake marang kapribaden nanging nengenane bab olah tata negara anggah ungguh trapsila sira kan Pancen sedaya senajan toh sira durung andarbening titikan sawijining piyai wadon kinarya dadi garwane nanging pun Rama mundhut kan apa to sebabe nganti Rama dawuh marang sira mundhut sawijining piyai wadon kinarya garwa Prameswari. Besok dina paseban agung mundhak dadi parang pitakoning kabeh para kawula ing praja Purwakanda kalamun sira ora mundhut sawijining piyai wadon. Kula saged ngrasake sedaya piwulang panjenengan menika Kanjeng. Nanging kula terus pirsa dumateng boten teges Kang Putra menika nggone menapa ingkang dados pangandika panjenengan menika mboten. Namun kula badhe ngimutake jeneng tiyang jujurdoan menika ati pawitan, ati kekalih kang nyawiji. Babar pisan kula menika dereng gadhahi titik. Kok malah panjenengan mojokake kang sepados. Kula menika kedah palakrama pramila Kanjeng. Ngenani kula kedah palakrama, kula dereng sagah. Kyai lu kira sago. Pisan ora pindho dawuh marang nanging pungkasane kowe nduwa apa kang dikersakake marang Punra. Mulane kabeh iki mau sira rasaku mundhut sawijining piyai wadon. Mula ing kalenggane iki Rama bakal dawuh marang kowe bodho tak pinterake. Cilik tak gedhekake. Sangka kekarepaning Rama kudu setya tuhu apa ora perintahing pun Rama. Nanging pungkasane kowe ora kepengin mikul dur mendem jero marang asmaning pun Rama. Malah karo bakal ngasurake marang asmaning pun Rama. Merga kowe nduwa apa kang dadi kesane. Mula sangka Prasena Kadis punika pisan meneh ndak suwun kanthi banget. Kowe mundhut sawijining kyai wadon. Boyong ana ing Purwakanda. Punderipun Kanjeng. Sampun kula wali Kang Putra Prasena menika. Dereng sagah kang sepados kula kedah palakrama pramila Kanjeng. Mbok inggih panjenengan menika saged krasa pedah kados punika.
raos batos kula. Sasampunipun panjenengan menika tansah mojokan dumateng kahanan, dumateng batos kula. Kula nyuwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Mbok inggih, monggo pun nyuwunke inggihipun panjenengan dawuh dumateng kang supados kula kala-kala. Ora sagu. Yen to pancen kowe ora sagu, kowe lunga minggat seming praja kula.
kula kasesrenge pangayudan. Mundur sangka ing madyaning peperangan. Waleh-waleh menapa wangsul wangsul kanthi kula ningkah dhateng lekas dalem. Awit menawi panjenengan jengkar saking kursi kalenggan nilaraken kepraboning wonten ing Purwakanda. Kados menapa suratipun para kawula kukuban wonten ing Purwakanda. Kakang Yudalega inggih Kakang. Kalamun panjenengan ingsun ora tindak nyalirani kaya ngopo panandanging putraku Siloro Genjah sing karandhang dening Bupati Mas. Sampun selak kesesa kapara panjenengan galih ingkang kanthi lebeting manah kados pundi mangkenipun murih kasembadanipun ingkang putra saged wangsul tumuju wonten ing Purwakanda kados ing ingkang sampun. Ngono. Ya, ingsun nggih Kang Suraturah. Kakang Kondo Negara lan Senopati Rangga Negara. Panjenengan ingsun wektu dina saiki bakal gelar Giri Patemboyo. Oh, mula kabeh para senopati lan peranganing para prajurit kinarya dadi pasaksi. Sok sapa wae ora mawas kethok-kethok taker bathok bebasan. Ora mawas ki wong pidak kejaraan. Yen pancen bisa ngasta kundur marang putraku Siloro Genjah. Yen wadon tak sedulurake Sinara Weda. Nek nak kakung bakal tak jodohke marang Sinara. Kula ingkang minangka dados paseksen menapa ingkang dados sabda dalem. Menapa kepareng ingkang apatih engser saking ngersa dalem perlu ambiya warakaken menapa ingkang dados diri sayembara. Wektu dina sing tak tundung sanga ing pas karo kon. Pangestu Sing ati-ati. Semanten Sing ati-ati. Piye iki, Nduk? Aku dhewe ya bingung. Lho, bingung iku piye lek, Nduk? Ora bingung iki piye to? Aku
ngentek-ngenteki jatah. Jatah sinten sing dintek? Ya jatahku lho, Nduk. Ngombe, mangan, mesti yo ngicipi. Ya piye pitekno kancane lho, Pak. Nduk, ah, ini lho. Aku tak omong karo kowe. Mbok mang iki. Simbok niku nembe mawon wonten ing Patogalan, Pak. Mbok murung mulih. Bareng ya, Pak. Beneran. Kiate yo mang tak jarak kok, Nduk. Aku ki kondo nek budal ning Tegal, ning aku rada Tegal terus aku bali mulih. Roh, aku ngerti nek kowe iki ning omah dhewe ngono lho. Jane bapak niki mau nyusul sembok teng Patogalan. Dur bapak niki balik mantau. Balik wong aku ngerti nek kowe ning omah dhewe. Aku iki jane wong eman. Aku eman-eman. Eman-eman pripun? Kowe ning omah dhewe dikancani karo wong sing kanca-kancam duram bener, sing rambuté diputih, rambuté diabang, ngono kuwi ora genah. Niku pun umum lho, Pak. Umum piye wong ini aku ngerti dadane disoto barang kok. Kok enten dodone niku disoto pripun? Digambari kuwi lho, digambari. Niku ditato, Pak. Pas aku soto. Ah, sampean niku. Ah. Nggih, Pak. Jan-jane aku ki gen gak rugi. Kowe iki ra anake. Nggih, ponak kula pun mirip. Karo bapak iki yo nyedak ngono lho karo bapake. Saking mriku kula pun krungu kok, Pak. Karo pakane kok wedi. Cek ben aku iki ora bapakmu dhewe. Ning aku ngopeni kowe kuwi kawit bayi. Ngono. Nggih, terus Dadi ben ora ana bendo ilang, aku gen gak rugi ngono. lah nek sampean niku kersane mboten rugi, nyuwun karepe sampean. Kok yo kowe iki welas karo aku lho. Kula niku pun welas kali sampean lho, Pak. Sampean niku nuwun masak napa nggih kula masake. Kepengin mangan apa, kok masakno. Nggih to, Pak. Ya apa cukup nek trimo mangan enak ngono kuwi ora cukup ra. Nek kok mboten cukup niku, bapak niku ajeng ngene niku napa jaluke napa? Kowe ora ngerti apa piye? Nek bapak niku mboten kandha, mosok niku mirah ngerti nek mboten to, Pak? Aku iki lho tak rewangi nek awan. Ora iso turu nek bengi ora doyan mangan. Sampean niku kok mriku? Nek awan ora iso turu nek bengi ora doyan mangan. Lho aku ki mikir ora iso turu. Aku duwe bojo mbokmu iki getun. Pak, lho sampean niku nek kandha pripun nang bojo sembok? Kamangka niku kawit kula niku tesih cilik. Niku pun dadi bojone sembok lho, Pak. Lah yo mbiyen isih enom ning saiki wis tuwek. Wis ora iso diapa-apakno ora. Kowe gak sakake karo aku. Lho, kok kula niku nek sakake kalih bapak terus kula niku kudu pripun? Heh? Kula kudu pripun? Ya sisan gawe. Mbokmu bojomu wong kowe anak-anak pupon, kowe yo dadi bojoku ora. Kula niku dadi bojone bapak. Gimana aku? Gelem yo, mbokmu wis tuwek. Gentine mbokmu kowe. Pak, sampean niku nek lali kula eling nggih, Pak. Kok eling no? Senajan to kula niku mboten anake bapak dhewe, lha nggih to? Iya. Napa pantes yen disawang kalih tangga teparo, Pak? Ora usah mikir tangga. Tangga kuwi ora menehi, tangga kuwi isane mung keplok. Lho, nek ana aku ora mangan, aku kesakat, dinyek, dikeploki. Lho kuwi jenenge tangga. Nek aku sugih, kuwi do gething ngono. Kuwi tangga. Nek kula niku isin, nek kula kudu dadi bojone bapak kula mboten. Ora usah nganggo isin. Lho, kok mboten isin niku pripun to, Pak? Sing penting kowe meneng ngono ae ora apa-apa. Mboten saged. Sampun, Pak, kula mboten saged. Ora iso. Sampeyan sampun. Loh, Ra. Dok, mati dok.
Bapak ki kondo, nek dia bojo karo simbok ki getun.
dhewe iki wis diaku anake dhewe kok mentolo dhewe nembung kuwi lho ya. Kula sing dadi pinuling atiku. Malah bapak itu ora mung disandhet cukup semene. Tumindahe bapak kuwi ora mendho, malah tansaya ndodro lho, Mbok. Wis perkara iki mengko aku sing mutusi nek bapak. Aku ki arep ajak mulih kae lho. Anak Mirah. Mulih apa mulih? Mulih. Mulih apa mulih? Mulih. Apa tak jak mulih? Balik wong cah wedok kok keluyuran. Lah terus nyang ngendi iki mau Mirah kok arep mbok jak mulih? Lah iki nyatane keluyuran metu koma. Lah wong Mirah lagi wae koma kondo karo aku nek lagi wae mentas koma mau. Kondo piye? Kondo nek bapak iki jare ora nyusul karo aku. Nek nak tenan to bapak iki ora nyusul karo aku. Anjen aku ora ning Tegal mbone, awakku kesel. Aku ning omah ae. Lah ngono ya ngono kowe iki kok ngapusi karo anakmu iki lho. Lah kok ngapusi piye? Lah nek iki nyusul karo aku iki mbok ya kondo blokong. Lah wong aku ora nyusul kok. Lah kondo Mirah anakmu wedok jare ke nyusul aku kok malah ora nyusul. Lah aku mulih kok. Nyatane kowe ora tekan Tegal ngono lho. Lah tarahe aku ora ning Tegal. Lah terus ngendi coba? Mulih ning omah. Lah mulai terusan tekan karo anakmu wedok Mirahku ya. Iya ngono omahe dhewe kok. Aku wis ngerti kabeh lelakonmu. Wis ngerti aku dikandani anakmu wedok Mirah. Lakon apa? Mirah lagi wae kondo karo aku. Nek bapak iki lagi seneng aku ngono jarene. Ya seneng wong karo anak kok. Nek jene karo mboke seneng, karo anake ya seneng ngono. Sing tak maksud iki ra seneng kaya anakku iki ora, Pak. Piye maksude piye? Maksude kowe iki lho, anakmu wedok Mirah kok arep mbok pek bojo dhewe iki lho karepmu piye lho, Pak? Mirah kondo nek arep tapek bojo. Iso. Iya. Ngono ku ya wis apik. Lho kok ora apik kene? Wong Mirah kok ora anakku. Sing ukir jiwa ragane Mirah ki ora aku. Mirah ki ra anakmu. Urung tak pek bojo wis anak Mirah. Tegese aku karo Mirah ki ora apa-apa. Lah piye nek kowe wis ngerti nek aku duwe anak wedok siji Mirah kowe dilem karo aku, sanggup ngopeni aku lan anakku. Lah mula kuwi tak tagih. Lah saiki anakku wis gedhe angkat gedhe wis wis ketok ayu rupane kok arep bokek dhewe. Tak tagih janjimu, jare kon ngopeni sampai gede sampai tuwek. Yo tak openi. Anak ngopeni iki yo diopeni kaya aku ngene kuwi lho. Lah yo kaya kowe. Keimangan ora dipek bojo kok malah Sisan gawe ngono lho. Gen ora ana bondo ilang. Mirah, kowe dadi bojoku tak wayo ngono. apa ora ana wong wedok saliyane anakmu wedok? Lho sing tak seneng iki Mirah karo kowe kok. Kowe iki wis tuwa lho, Pak. Wis tuwa. Ora. Delok maneh iki wis tuwa maneh lho kowe iki. Mulane iku diayem-ayematine apa dituruti. Senengku pengen karo Mirah ya ben karo Mirah. Ora. Senajan Mirah iki ora anakmu dhewe, mesti wis mbok anggap anakmu dhewe. Ning nek kowe karep mamu arep kek bojo karo anak wedok Mirah, aku ora lega. Kowe iki wong wedok lho. Lho kene aku. Sandang pangan sing golek aku. Tak lewangi pecicilan bungkuk ning Tegalan. Angon ngetutke buntut sapi. Kuwi bot-bote ngopeni kowe karo anakku lho. Kowe nek gelem tak payu, aku ndek bojo Mirah, malah penak awakmu. Nek kowe arep ngayu anakku wedok karo aku, alung aku ra nyekseni padange jagat. Oh, wis tuwek mati yo, Ben. Ganti sing enom, yo. Sing tuwek mati ben mati. Ora usah ditangisi, ora usah digetuni. Ora tak mateni somben mati dhewe. Ngerti? Saiki sing enom ae. Wis to, penak-penak pokoke manut aku. Kok kula kenal manut sampeyan? Iya. Loh.